jagat. Tobat. Badhe menapa panjenengan Paman Durna badhe menapa? Kula dipun dawuhi sowan dhateng Saka Lima. Pangendikanipun kula badhe nampi jampi. Wujudipun ron Daminatul Muqaddas. Lajeng kados menapa wujudipun jampi ron Daminatul Muqaddas menika Paman Penembahan? Selang boten sabar asing manah kula. Jampi menika badhe kula suwun. Tumunten badhe kula borehaken raganipun Pangeran Arjuna supados waluya temajati jati katemahan waluya. Paman Durna kados pundi? Wara Sri Kandi, kowe kuwi mbiyen pacarku. Merga rikala kowe mapan ana Pancala kowe tak lamar ning aku kalah. Kalah dhisik kalah. Wibawa kalah nom. Ning najan kowe wis dadi bojone Janaka, nek upama saiki Durna kelakon dadi bojone Sri Kandi najan randane Janaka ora apa-apa. Randane Janaka aku trima, Sri Kandi aku trima. Sing baku kowe aja nganti miring. Aja nganti miring ngono. Kowe kudu ngerti aku kuwi sapa? Aku kuwi bapa gurumu, aku pepundenmu. Tobat. Duh Paman Durna, kula badhe nyuwun jampi, kula nyuwun sada. Mengko kowe tak wenehi barang. Kowe tak wenehi barang ya iki mau kanggo syarat sarana maluyane Janaka wujude barang mau ron Daminatul Muqaddas. Lagi ngono syarate Sri Kandi. Syarate kowe kudu ngladeni karo pun Paman. Kowe kudu ngladeni karo Penembahan Durna. Ora ketang mung sak gedheping netra. Ora ketang mung sliring bawang. Kowe kudu nanggapi lan kowe kudu nglanggati galokae. Tak cepake kasur babut prang wedani sing mapan ana dhuwur tak gelari nganggo babut bantal guling. Tak sebari nganggo apa? Nila Pekaja, nila Cendani lan Wedi Malela. Wedi Malela tak sebarke ana kono. Sinartan Gondarum, lenga Kasturi, lenga Cendana, lenga Misik, lenga Mawar, lenga Kantil tak sebari. Tak crut-crut ki ana kono pamriye mengko kowe karo aku gentenan. Gulung-gulungan ngisor dhuwur-dhuwur ngisor gentenan manut apa Sri Kandi kowe tak pondhong dina iki. Tobat ora sudi aku ora sudi. Ningsun mesti kan ning wong nembang Kinanthi Sandung kok digerongi sinom piye kowe? Kinanthi Sandung dudu sinom Parijata. Hilang ukarane. Nimas ayu puja ningsun. Hop. Piye iki lho? Lah kados pundi kok mboten kepanggih? Nimas ayu pujan ningsun.
Ingkang klentu menika panjenengan nggih pun dawuhaken. Son aben son lela lela bene alit mungguing tansah kuman diling hati lelo-lelo linali saya katriya trias mara marang risang kadi rate rate ratu-ratune wong Cakra kembang jaya asih mring kula Sri Kandi selama surip Durna kuwi mung tresna karo kowe. Tresnaku mung kasok karo kowe. Pret. Kok kowe ora ngandel. Yen kowe ora ngandel kon mbuktekke nganggo cara apa aku manut. Aku kon mlumah, aku tak mlumah. Aku kon mengkurep. Aku tak manut. Aku kon nguculi sarung tak uculane, Sri Kandi. Sing baku kowe manuta. Rening Janaka iki wis kinudrat calone Janaka kuwi mati. Kelakon kowe iku bakal dadi wong sing randha. Timbang kowe rondo kempling prayogane kowe arep tak rumati pendeta cangkem elek. Aduh yo colke. Aduh yo mati aku. Aduh yo. Ngawur gawar ngawur jebul kowe ngarep mrawasa. Karo pepundhenku dhewe tata lair arep ngusadani Kang Mas Arjuna ning tekan gone karep mamrih padine Kang Mas Arjuna lan arep mrawasa wanita culna sencaki tak jol yen wis modar. Saki dasar nyoto aku ora nrimake kowe mrawasa sudarmaku yen ora trima nyoh tampanono.
Semangkanggara sumber ndak sawang iki wujud kali tempuran pitugeng mapan ereng-erenging Gunung Jamur Dipa. Muga-muga sakwise Puntadewa siram Dewa Sraya bisa kasembadan dadi syarat sarana sadani penandhange kadangku Dimas Arjuna. Puntadewa kelakon mati kuwi. Mancal pundak mlintir jangga Satria Pringgondani Gatotkaca ana ratu sabrang Prabu Gendra Surantaka napa dawuh pangendikane pukulun Bathari Durga didhawuhi supaya njurung tungkul Puntadewa nyoh tampanana. Wah canda kowe. Wono mati. Wah. Wus. Wus. Oi. Wah. Wono. Wus. Oke. Wah. Wus. Wah, cokok kowe. Wah, mati kowe. Wus. Wono. Hoi, ah. Wus. Wah. Wah, mabur kowe. Ayo muduna. Mudun. Mudun. Wah. Wus. Muduh. Wah. Oh. Wus. Wono. Wah. Oh. Gendra Surantaka mudhar ditunggali. Tobat anakku ngger Dewa Srani. Mboten srantara sing manah kula dho Kanjeng Ibu. Menapa estu badhe kuwirangan malih ingkang putra kula pun Dewa Srani. Rikala jaman nem-neman kula badhe mondhong Bathari Dresana kula kawon kaliyan Janaka. Kelenggan menika kula kepengin gayuh dados lancuring jagat. Menapa estu Dewa Srani badhe kawon kaliyan Janaka Ibu? Yen ngantos wurung pedah menapa kula gesang terima kula nyuwun pamit pejah Ibu Bathari Durga. Aja ya nggih aja. Semangkanggara sesumbar lindhu bumi konjing kumeluduk guntur gatuk. Nadyan dikaya ngapa pun ibu ora bakal mentol anak polah wong tuwa kepradah. Syarate negara ngamarta biuki bathang sayuta ya ngger.
Bathara Guru aja mlayu. Aku Resi Dandang Seta. Kados pundi Adi Permesti? Kakang Wirada geger kayangan Junggring Saloka. Lho perkawisipun menapa? Perkawisipun wonten pendhita ingkang gentur tapanipun Resi Dandang Seta ngobrak-abrik tatanan kayangan Suralaya. Para dewa boten kecunggah. Yen ngaten kula aturi mandhap wonten Madyapada nyeraya dhateng ing wayahipun Kresna Adi Guru. Kaya nuntuna prangsaya prangsaya kang samya sarsaran Pukulun kok janur gunung tumedhak wonten negari Dwarawati. Nggih Kaki Prabu Kresna kawruhanana lamun ing sak mengkono titah ingkang murang tata ngungasake marang kapirawairane wujude yaiku Resi Dandang Seta. Mung wujud peksi utawa manuk nanging dadi pendhita arane Resi Dandang Seta bakal ngendi marang kawibawane Sang Hyang Jagat Girinata. Kabeh para dewa padha bubar mentawuran kang mangkono Kresna. Resi Dandang Seta iku sirnakna yen kita bisa nyirnake Resi Dandang Seta apa sing dadi pamodhahe Pandhawa ulun sembadani. Dereng kinantenan selak ugi mboten. Dermi ingkang maya kula namung nuhoni lan nindakaken dawuhipun Paduka Pukulun. Kinayat dados jagoning dewa sirnakna Resi Dandang Seta nggih. Manik Moyo, aja mlayu, aja mlayu. Menungsa mawa sisik satron jangkar bumi Hantarja. Yamene ana manuk kok mabur. Manuk ya mabur. Mosok manuk kok ambles bumi. Jeneng Resi Dandang Seta. Goleki Manik Moyo ya Bathara Guru Antarja aja melu-melu tak tladung sawuru. Wah. Wah. Mati. Wah. Gathuk Kaca. Gathuk Kaca aja gawe bumi wong pirang-pirang mundura. Tak trajange nggo senjata cakra ngger. Makno
kabeng sinarokro pan sinayeng gelung kadidanar wang-wang. Koko Prabu kok melajar-melajar. Yayi Punta mboten namung ngamarta ingkang geger, ning kayangan ugi tumut geger. Perkawisipun wonten brahmana utawi resi naminipun Resi Dandang Seta. Wujudipun menika peksi utawi manuk. Wujudipun peksi kasinggan mekaten Yayi. Damel geger kanthi ndatengaken Jawa ingkang tekanipun tanpa sangkan. Mila jengeyang pukulun jagat Girinata nyeraya dhateng pun Kakang. Senjata cakra kula lepasaken nanging boten tumama. Malah dawahing cakra wonten papan mriki. Maratandani menapa? Maratandani sasmita gaib ingkang kula tampi ingkang saged nentremaken kayangan miwah jagat saingsinipun namung kejawi kadang kula Dimas Arjuna. Kapanduk pengendikanipun Prabu Kresna satemah ana ketek Dian Arjuna saking pucuk jempol suku minggah dhateng wentisipun kanan lan kering, minggah malih dhateng Padaran, minggah malih dhateng Jaja, minggah malih dhateng Mustaka, satemah gumregah kaya ginunggah. Bisa nontonke kayangan apa gegayuhane Arjuna bisa kasembatan ngamarta tentrem syarate yen bisa nyenake Resi Dandang Seta Dimas Arjuna. Lah iki meneh bocah nom-noman satriyaning praja kuwi jenenge Janaka. Ngerti dadak takon. Aku Resi Dandang Seta, aku dadi serayaning dewa. Ora sah dadak kowe ngungaske marang kaprawiranmu, ngilo karo githokmu. Apa bener? Apa bener nggonmu dadi satriyaning praja Janaka? Gaman ora tumama kasinggihan mekaten dicoba sepisan meneh. Aja nganggo otot, aja nganggo okol ning nganggo akal. Aja nganggo okol ning nganggo rasa. Kersanipun disembah kaping 3 Dimas. Janaka kalah kok maju meneh. Menawi paduka badhe mejahi dhateng jasad kula,
kapejana kemawon kula nderek Resi Dandang Seta tinimbang Arjuna nggenipun dados satriyaning praja kula mboten saged nentremaken kawula ing negari Ngamarta satemah babar jatining wujud Resi Dandang Seta. Wadananira layung kumelku cemrah nyomaratani ora ngira babar pisan sing mimba Resi Dandang Seta jebul panjenengan Kakang Semar Badranaya. Gus Ndara Arjuna nggih pancen kula jarak kula nilaraken Ngamarta nilaraken ndara-ndara kula mimba dados Resi Dandang Seta. Apa perlune apa wigatine Kakang Semar? Sampeyan kudu eling, sampeyan kudu emut. Pandhawa niku momongane Semar. Mboten mung sampeyan ning kalebu mbah-mbahmu biyen. Mbahmu Begawan Palasara sing piyayine dadi pendhita Gering ning rikmane gondrong. Rikmane gondrong ning Sradha rada kaku. Iya ya Kakang. Nika dadi ratu sing momong nggih kula niki. Leluhur sampean biyen niku momongane Semar Badranaya. Lah kok malah tinemune sampean duweni anak Angka Wijaya ya Abimanyu. Napa tumon ing ngatasé bocah nom kok ngidoni kuncunge Semar. Kok ngidoni kuncunge Semar. Kuncung utawi rikma niku napa? Niku tandha pakurmatan. Bocah nom kudu ngajeni karo wong tuwa. Lan kuncung Semar sing kula duweni niki dudu sabaning kuncung. Kuncung kula wernane putih. Niku nuduhke Nur Muhammad utawi Nur Cahya. Inggih urip Nur Cahya utawi urip niku mau asale saking ingkang damel gesang inggih Gusti ingkang Hakarya Luka. Mboten sajenge menungsa sing duweni kuncung putih kejaba sing mpun manunggalke rasa lan pangrasa. Mun bisa manunggalke urip karo sing gawe urip kawula lan Gusti, Gusti lan kawula. Lah kok apik temen putramu momonganku. Angka Wijaya kok ngidoni ngecoi kuncunge Semar kula serik ora trima, Gus. Monggo Mang Penggalih. Lelakon niki sejatine dadi pengilon. Lelakon niki dadi pengilon nek cara tembung sakniki filosofine niku napa? Bocah nom niku aja wani karo wong tuwa. Ratu niku aja nindhes aja nyepeleke kalih pamongi. Bendara niku aja nyepeleke karo gedhi bale. Pengarep niku aja ngiwake karo andane. Hitungan 5 nika saka 4. Entene ratu nika merga saka kawula. Lah nek sampeyan sing dadi santriyaning praja kok nyingkur karo wong cilik, nindhes kalih Semar sing wujude lan derajate mung trima gedibal bau 17. Najan kula wong kere, kula wong cilik, ning jiwane Semar dudu jiwa sing ringkih, dudu jiwa utawa derajat kere. Sampeyan ngerti? Iya ya Kakang Semar luputi Angka Wijaya aku sing njalukke pangapura Kakang Semar. Wong luput njaluk ngapura niku lumrah. Dudu njaluk ngapura kalih kula. Lah arep kula wenehi pangapura nek Angka Wijaya kok mboten mertobat karo sing gawe jagat niku ora ana paedahe, Gus.
sampeyan pun iso nampa tembunge Semar tak weni pangapura ning sing luwih utama Kawijaya didhawuhi supaya mertobat. Wong niku nek pun mertobat mboten nglakoni melih tumindak sing luput tumindak sing ala. Iya ya Kakang Semar. Mpun manembah. Mpun sembayang. Ning isih demen selingkuh niku nggih ora paedah. Mpun nglakoni 5 wektu ning isih seneng tuku nomor. Isih seneng adu jago main kertu niku nggih ora paedah. Iya ya Kakang Semar. Nek sampeyan iso nuhoni nindakake dawuhing Semar, kula sago dadi pamonging Pandhawa. Ingkang tundhanipun besok sampeyan anak turune muga-muga dadi wadhahing ratu adil sinuwun. Bab kang luwih wigati ngamuk ing pukulan Bathari Durga margake balekno Kyai Semar. Sampun kuncung ki Lurah Semar sinartan matek mantram sakti dayane caraka balik ngata Bagamaya nyajada Palawa Satada Paracana den matek kaping 3 lan megeng napas ana daya pangaribawa luweh nempuh mringangganipun Sang Pandhawa Bathari Durga ambruk lumpruk kaya kapuk bali sak sela-selane ngasela. Arjuna, majurane Arjuna. Janaka. Penjalukku ke ora mung lara ning bisa mati. Yen kowe mati aku dadi lancuring jagat. Gegering kayangan pengamuk ing Resi Dandang Seta ingkang saged nentremaken namung kejawi Arjuna inggih mekaten Kakang Narada. Menapa meksa badhe dipun pejahi Werkudara Antasena Wisanggeni yen upami kok ngantos Adi Guru mejahi titah ingkang boten saged basa. Menika mertandani cethek nalaripun kuthung budine. Tiyang ngabukti menika mapanipun dede tembung lan tembang rumpakaning paramasastra menika mboten nanging tiyang ngajeni dhateng sinten kemawon mapanipun menika wonten telenging ati Adi Guru.